diminta lejar kang manah Surya Ratri wong ayu sun kawulani sun abet saben dina dadi kabeh no kabeh oh pamane lo ya lali-lali tatan bisa lali tunggale kuwi li kabeh labemu lho iya ya ngono kuwi kok iku ora saru ngono ya nggih matur nuwun nggih matur nuwun Mbak Raji wah nggih mugi-mugi panjenengan tetep napa nggih panjang yuswa ngagem ular-ular dumateng putra wayah nggih niki ajeng kula nggih paitan menawi mboten napa nggih menawi mboten klentu kula nggih sampun nate pun paringi kalian menika rumiyin kepala kula upami tasih mangke gara-gara kula tasih mboten ngantuk kula kok semer keyboard mangke menawi kepareng kula badhe nyanyiaken keroncong Diah Winarni menika karangan kula piyambak mangke mbok menawi mangke tak sewu mangke pun paringi notipun rumiyin amargi tukang keyboardipun menika mboten betah melek oh amargi mripatipun sampun radi bosok dados nggih sampun matur nuwun kepareng nggih mangga cepet riyen ta mangga ta kandhane nduk apa ya wong ki anggere gelem tresnani marang sapa wae ngono apa meneh jenenge seniman ki ora nom ora tuwa aja sok nyepelekke karo penyanyi sepuh ngono apa peh wong tuwa ki mesti ora iso nembang ora iso upamane kurang swara ning nggon cakepan mesti bener ngono yo iya nek kaya Mbah Raji mau yo suwane rak ya wis sepuh heeh wadene isih sregep nulis isih sregep makarya kuwi jenenge nom lho apa nom tuwa perkara umur ora arep umurmu ki selawe nek kowe iki mung meneng ae sesuk ketul kowe bakal dadi pikun najan umure 80 ning kaya Mbah Raji kuwi isih gelem makarya gelem mikir gelem otak-atik isih trengginas ngono yo iya ya matur nuwun aku diparingi pawitan iki biyen ora kleru aku ya wis tau diparingi karo Pak Mulyono sing dalem militan Palang Palur Kidul Dalan oh Pak Mulyono kuwi paring apa kuwi tembang aku akeh banget ya kalbu Dandang Gula Hana Caraka ngene iki mbok menawa wis duwe ning isine wong gandrung oh ngono bangsa kasmaran lah nek iki piwulang oh ngono ya iya karo Pak Mul Palur ya iki mbiyen kepalaku nduk oh ngono jaman aku iki aktif nang Marhen biyen Pak Mulyono kuwi PNI ngono oh iya saiki wis leren nduk aku juga ora dolanan politik yang utek ndak mari kopyor sebab ngene nduk bloko suta politik zaman biyen karo saiki iki wis rada beda bedane nek biyen politik kuwi politik berbudaya tegese gelem ngajeni karo penemune wong liya mong ki nemong isih ana saiki ora saiki dibalik budaya politik menghalalkan segala cara jane ora iso diisak-isake piye carane terus mula akeh rekayasa rekodaya ngono oh larak ngono kuwi lane aku wis dina iki leren wis mulane aku batutke wae tuku ngrembakake bab perkara kesenian ya Slendra Patete Menyura lho Slendra Patete Menyura aku tak nyuwun sarung jagung ning Slendra Menyura apa eneng-eneng
Sarung jagung ki rak kena loro, sing telok barang sing gawe guruku Suwargi Ki Narto Sabda. Ning iki ana sarung jagung slendro patete menyura. Ning aku tak nyuwun bawa dandang gula, ning dandang gula Banyumasan. Aku tak njaluk tulung karo Mbak Sopiah. Oh, ngono ya. Sugeng dalu Mbak Sopiah. Wilujeng dalu, Mbak Ayu Cangi. Inggih. Kaya lawas temen. Hah? Lawas temen. Lawas napa nih? Nah, ora tau dawuh. Kula niku Semelang wong panjenengan ki ya laris. Niki bapak-bapak, ibu-ibu Mbak Sopiah niku mboten namung sinden niku nggih dalang. Niku dalang putri saking Kebumen niku dalang saged, sinden saged, beksa joget saged, beksa lengger. Niku Kebumenan mriku kondang Mbak Sopiah niku. Pun prigel jogeti apik. Mayange bergas, sinden nggih saged. Terus maklar. Maklar. Ya domen. Kaya ampun tau dimaklari. Dereng nggih. Nah, Dereng nggih. dereng kok. Oh, gempur lah. Tapi anu Mbak Ayu kula nyuwun dandang gulane. Panjenengan dandang gula Banyumasan kenging, badhe dandang gula Solo nggih kenging. Monggo, pokoke dandang gula. Ning apike nek panjenengan ya dandang gula Banyumasan. Banyumas Solo seniki pun mundhak. Nun. Banyumas Solo pun mundhak. Oh, lah guneman Bis-bisane. karo sinden angele raja. Nggih upama mundhak nggih pun monggo lah. Anggere aja akeh-akeh. Nggih. Pun kula undhaki esuk 50. 50 tambahi watt. Wah, 50 napa kok? Tambahi watt dadi 50 watt. Heeh. Niki Kira cok nggih. padang nggih. Ning sangati Anggere dandang lara-lara kok kae sing ora-ora nduk. Nek saiki wis lali, Ding. kelingan sing pundi lah. Hah? Kowe aja macem-macem to ora pundha-pundi. Wis sak senengku kok rewel. Kena wong kudune enten anu uang tutup mulut. Tutup mulut. Lah nggih. Tahu ora tutup mulut. Ya. Uang bungkam. Ya. Besok tak plester. Bar diplester ireng terus dipoto saka kenteng koran. Heeh. Jadi plester pas nggon mripat tadi. Penjahat kambuhan. Ora kaya Heeh. ditinggal harta. Ora kaya nek ditinggal duit. Wis ilang Nenonane. iya Wong nek ditinggal duit kaya wis entek otot ayune. Ya. dadi ngger kanggo sewengi tong sedina nggih. Heeh. Wangsul terus lemes kaya niku. Apa Bu? Lah nggih pentas sedalu terus telah sedinten ngoten. Heeh. Lah nggih mriki. Ha iya. Dadi sewengi entek mung mak crit. Walah. Lipure Kamung turu. Laline mung nek turu. tangi turu Kelingan. kelingan nek kelingan maning terus pripun? Nek kelingan maning terus kepripun? Ampuh. Aku jane ya kelingan. Ning kelingan apa ya wis ora kelingan maning. Maneh. Kelingan maning
Lipure mung yen turu tangi turu kelingan meneh. Oh iya. Ya kuwe. Ya kuwe. Nek cara kene ya kuwi, nek kono ya kuwe. Oko mira kang lirwakna tuduh. Ya kuwi hukumamu wong ora ngestokke dawuh. Ora duwe budidaya. Wong kok ora gelem budidaya. Sinia ing sasaumu. Sinia ing sama Mau dandang gula Banyumasan. Oh iya. Nah, iki tak kon bacutke iki, Mbak Triplek. Triplek. Sing pinggir dhewe parapane Mbak Triplek. Oh iya, Mbak Pujiani. Ya, Mbak Pujiani. Yo, saiki sarung jagung slendro, Mbak, yo. Ayo ke Mas.
iki mau lagu Sarung Jagung Slendro ya, Yuk. Ya. Yuk. Apa? Aku tak njaluk tulung karo anakku iki bubungan yang Ustad nom-noman sing kondang. Oh, ya nak Mas Nurdin. Heeh. Ki tak jaluki tulung. Ya, iki suarane ya apik. Ngono ya, ya. Heeh. Kulino ngisi pengajian bareng karo aku. Iya. Nek dalil aku sinau karo kono, nek nembang dhek sinau karo aku. Darter. Ijul-ijulan. Heeh. Oh, tak kei dandang gula aku diijoli donga. Iya. Ah, piye to? Tak kei apa sinom, mengke kula ijoli donga sapu jagat, Pak. Ya. Iya. Eneng apa kuwi? Anakku sing teko ya tak jaluki tulung. Oh iya. Ngono, Nduk. Dadi kabeh kuwi mau ya bola-bali rasa katresnan mau, Nduk. Iya. Rasa katresnan kuwi ora iso dilalekke. Iya. Iki aku tak njaluk tulung karo anakku Nurdin. Iya. Wis tindak ngulon urung nak, Mas? Sampun ten Boyolali. Sing tak takoke iku kowe nyang Boyolali karepmu nyang Semarang karepmu. Sing tak takoke wis tindak haji apa urung? Nenggorakat saking Simbah. Nenggorakat saking Simbah. Oh, dadi sayane urung. Dereng. Oh iya. Ya. Ya diterimake sik. Nah, pancen anu apa kuwi? Ngenteni wahyaning mangsa kala. Nembe lumpuk-lumpuk, Pak. Mantap nembe lumpuk-lumpuk. Ya, dikelumpuk-lumpukke. Pangestu panjenengan. Ya tak dongak-dongake muga-muga kok didira maneh. Ya kok urung iso iki kok taun 2009. Dah. Amin. Alhamdulillah. Ya aku njaluk tulung ki aku arep ngaturke pepeling ning aku njaluk tulungan sing suaramu apik. Aku duwe catetan. Dandang gula pepeling. Iki ya tuku gawe. Coba saiki nyotem tangno. Kowe karo tulis aku ora apa. Njaluk tulung ki ana dandang gula pepeling iki nyo cakepane iki engko tibake lagu pepeling. Oh iya. Aja mbok pek lho kuwi. Kuwi ya paitan kuwi tekku gawe kuwi ya ngubengke utek dadi ora mung nemu. Nggih. Mangga. Allahu Akbar mongko pepeling. Ya, coba kaya apa. Allahu Akbar mongko pepeling. Kone sapal peken. Azan ing masjid swara ngumandang. Isi pengajian penak banget. Ah iya. Iku minangka pukane pambukaning salat krungu adzan ing masjid. Iya. Ngibate kang ibadah sing tenanan. Umat Islam Salate wajib. Salate wajib luweh becik jamaah sunah aja kantun. Wis becik jamaah sunah aja kantun. Mure sampurnaning iman. Sampurnaning iman. Katindakno lati pakarti nyawiji. Ibadahe tekun lati
pakarti nyawiji ucape batine tumindake padha. Jos wis ta. Ya. Allah paring hidayah. Ye, Nak Nurdin. Cakepan kuwi kepenak apa ora mung kuwing sampean? Penak mleh niku nek klopek pucange. Oh, lah kelakuanmu nek kaya ngono. Ya, kuwi tak kuwi mung apa kuwi wis tak bukoke kabeh, tak cateti. Engko aku nek wis mulih, engko nek ketemu tak kei wis to. Luwih akeh meneh timbang kuwi. Wis saiki genti sampean arep nembang apa? Ayo. Genti. Nah, kuwi mau saka aku. Nah, saiki saka pangunek-unekmu kuwi arep ngaturake apa? Mangga. Oh, katur temanten kekalih. Oh, nggih. Cengkok Nggih. saking napa? Yen ing tawang. Oh, nggih. Ning Mangga. ukaranipun muga-muga mengko pitutur kangge tiyang bebrayan kados prasaja, supados prasaja. Iya, nggih. Ae. Yen kowe seneng lelewa Niku damelane swargi guru kula Pak Narto. Boten apa-apa. adaane seneng lamis pecek elu wong prasaja Saiki ustad-ustad nek daerah Palur iki akeh sing iso nembang. Ah iya. Nek tembange ya tembang Islami, Nduk. Heeh, ora kok tembang cocak rawa iki ora. Ah iya. Oh saniki mau balik mboten saged nembang mboten laris. Kandhani. Mung welingku aja lamis yen kowe seneng lamis gampang kena ing Wong sing seneng lamis seneng ngapusi gampang kena bebendu. Ya. tumraping Apa meneh tumraping sesarawungan sesrawungan ning bebrayan. mbok aja seneng lamis Luciro cinem. seneng lamis padha karo seneng citra Tak aja lamise apa ora? monggo kula sembahkan dateng Bude Windarti. Mangga Bude, anggenipun mentas kagungan kersa. Kok mboten undang-undang nih ya. Nggih, sing diundang ning kula mubalek ya. Badene mong matur nuwun ya, Pak. Ya, aku ya mengko. Mangga, aja lamis. Bunake Mas Warsito, yuk. Klasik ya ya. Pancen pundutane ngono kok, Nduk. Ya.
Ya. Matur nuwun dhisik ya, Nduk. Ya, ana sing paring sabiyantu. Heeh. Kok disambung meneh ana wektu Kang Prayoga. Iki aku karo kowe nindakake kewajiban kowe dhisik. Heeh. Ayo tak derekake yo. Oh. Enjing bidalku murub saking nagri Wirata kungengkang bala kotwa Prabu sanan nira lir surya wetel lira Kiwapate Wasitawa kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhep Raden. Wapate. Yen aku iki ngrasakake lakon panandhanging Kanjeng Rama ingkang wis kawedhar mawa. Inggih Raden. Janjane aku dhewe melu pekewuh, aku melu isin. Sebab janjane kabeh kuwi mau rak ya ledhoki ning banyu to wa. Inggih, namung kemawon kula badhe matur ngaten kula ajrih Raden. Ya. Iki wis ana keparinge Kanjeng Rama utusan karo aku mboyong kondure Kakang Mbok Dewi Durgandini. Panyuwunku wa. Reksanen katentremane negara Wirata jalaran iki wangune ana salah sawijining ratu sing ora kena dipambengi nyatane. Kakang mbok durung kundur menyang praja wae wis ngangsek kekarepane Ratu Simbar Manyura. Ya ratu sing salah kedaden mau. Sak bisa-bisa pambengono luwih dhisik ya wa. Inggih Raden. Ngenteni kundure Kakang mbok. Wadene yen to Kakang mbok wis kepareng kundur. Lan Kakang mbok nyarujuki tak kira kabeh yo mung kare manut. Sebab wong dijodohan kuwi mau jare pawitan katresnan arpa. Kuwi ratu buta salah kedaden nek pancen panjenengane Kakang Mbok kuwi kersa nglanggati ya arep kepiye meneh. Inggih Raden. Langkung prayogi mekaten. Kula estokaken dinten menika badhe kula mutaken rumiyin sampun ngantos kelajeng-lajeng para prajurit saking Simbar Manyura anggenipun badhe pinanggih kelawan ingkang Rama.
Kanjeng Sinun Prabu Durga Bau. Ya sapungkurku sing ati-ati ya wong inggih sedika ngestaken dawuh paduka Raden. Mangawur rahan tengaran jurit kemaguru kongso teteko ya bu tulo wara panjritan purangga esti ora kata ingkang dwaja layu sepi wah durung matur suwe nggonku mesanggrah ana tlatah Wirata iki ana salah sawijining punggawaning ratu ketitik nyandang penganggone Kisanak aku arep takon karo kuwi sapa jeneng apa pangkatmu lho becik kowe ngaku prajurit saka ngendi sajak Nyolowadi wah Geden Sujana menungsa iki apa abamu ala tanpa prajurit saka Simbar Manyura kekasete Gustiku Prabu Gajah Sora takon kang dadi jenengku Tumenggung Kumbara Nangga ayo ngaku sapa jenengmu pangkatan probeda kaya kowe Tumenggung Yudapati Tumenggung Yudapati iya apa sing mbok karepake dinuta lan ratu Gustiku dina iki bakal nak yenake kepriye keterangane Ratu Wirata Sinuwun Sang Prabu Durga Bau mulungake Durgandini apa ora sumrupa dina iki Dewi Durgandini durung kondur marang praja ngentenana wahyane mangsa kala yen to Dewi Durgandini wis temeka praja Wirata sakarepmu wah nampik ala dulune yen to pancen ora mbok ulungake lan Prabu Basuke Swara jare iki gondeli karo Dewi Durgandini kelakon dari Karangabang prajamu iblis lanat ojo lancang pangucapmu yen aku sing ngadeg jejeg ora bakal bisa ngrontokake siraping keprabon negara Wirata Pabu babar popo wani karaku wedene apamu Wateken Jaya Aji Kawi jayatmu makna sastra jendramu tebuak dadam melsan iki kamu do takon dosa
Yo! Ai! Oh! Ah! What? Ah! Oh! What? Wah, yo! Wah! Aja minggat kowe. Yo, wet aja mbok gondani colke ya, kurang ajar. Oh, do beli. Oh. Woi, Yo, Wah. Wah. Kalau mau golek duit itu macam-macam. Oh. Suwe-suwe ora nggawa bom. Ora suwe ya ditiru bocah kok mesti. Nek ana kesetrum ya sak karepmu. Ya. Ngene paitane kendel anggere. Anggere mak pletik nyatangan mak senut. Lho kabele. Lho akhirnya iki nyateng mak senut. Ben Mas Sukir ben seneng gek sok nanggap meneh. Pancen siaga sak duluwe wong Wirata. Oh, babamu. Mati kowe. Wah. Wah. What?
Wah, aduh. Supaya sinipi Jojo pangmawi ngomingonetra kocak ngundarandir Utanane rombranang pindha kembang warawari bang Kabeh para prajurit simbar manyura mundura Gulungan genderamu Bongkono gamanmu Atrajange dhewe wong Wirata amuk-amuk Suramrata waspadakno Patih Ludra Parimuka maju para ngarsa tabrak dong bantengan Putra Pandhawa tata gati wisaya Wah. Hati kowe.
Aduh yo, wah. Aduh yo. Wah. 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 Hai. Wah, yo wah. Wah. Kaya mati aku. Iya. Wah. Mulai. Tot. Tukar PDW. Anak Ratu Rono padam ayo. Loh. Wah. Hei. Wah. Wah. Ya. Loh, yo. Wah. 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 Jojo curiga cepat suara kamu we. Yey! Hot! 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 Ya! Hot! Hot! Iya, iya, iya. Nyah! Wah, pamer we. Kerismu musak godhong pari. Iki pusakaku. Kyai Tundung Dangrong. Ah! Yo yo ah! What it? What it? What it? Ya! Iya! Yo, what it? What? Hey! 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 Ah! Hat! Hey! Et! Et! Ush! Ya! Yo! Ah! Hut! Hut! What? Et! Mati aku loh! Ah! Waduh! Waduh! Ah! Kakyatri sangka piranguri nangkul kinempe gembedo sanger maning tawono ya ki tukang wangati aduh nggih tujunipun benaripun anak Mas Durgandara taksih
Priksa kridaning payudan. Wah Patih. Jroning batinku ora kepenak. Sabab ya aku ngerti pakartine para prajurit Simbar Manyura iki mau. Inggih Raden. Ya wis, saiki salangen. Kae para prajurit ngrubuhake gendera pratandha yen to peperangan kepengin njaluk mandheg luwih dhisik tegese lerek. Ning ora teges dereke kalah. Mesti ngulir budi golek Rekadaya. Sing ati-ati sik pungkur. Sirta ing Lagya Bandayuda negari Wirata ora kaya kang ana kayangan Salendra bawana sang Jwang Jagat Girinata miyos bali Martya Kunda Manik. Mahambek sang para marata pandita waslintat pramana Widyen nyata mengkuliring kasujanan Mamayu Yojana rungsit asih sesameng dumadya Astungkara sidam sekaring dawana langgeng nuwun mangke to Kakang
Kakang Narada. Oh, para genjo, Pak wong Waruda yang gawe cekatrek kali codhe sapa sing gawe kawula nuwun. Wonten timbalan ingkang kadhawuh Adi Guru kepareng wiji dhumateng Rakanting sithik tang dandal. Kakang ulun mundhut pawarta sing gara-gara ingkang sumundhuring ngawiyat menika gara-garanipun menapa Kakang? Menapa wonten kayulan watu ingkang mawi teja sarta wonten Brahmana ingkang hamale tingal. Menawi wonten kayulan watu ingkang mawa teja manira sendamayang kinarya santuning saka Guru dalah umpak ing bali Matyu Kundamanik. Wondene menawi wonten Brahmana ingkang hamale tingal prayogi sinendalo mayang cinempruna kawah Candra Dimuka supados dados intip ing neraka jahanam. Wah, dalah. Adi Guru, nggih. Kaluhuran sabda paduka pukulun menawi dinten menika wonten gara-gara ingkang tumempuh ngantos sumundhuring antariksa ngregaken kelengganing para dewa. Gara-gara menika wonten kalih perkawis Adi Guru. Nadyan benten panggenan namung kula raos menika wonten sambetipun. Inggih, liripun kados pundi Kakang? Gara-gara ingkang sepisan menika gara-garanipun pandhita ingkang tarak Bratatrah Saptawarga. Inggih menika pun Palasara, inggih pun Palasara dinten menika tarak brata wonten madyaning wana tunggul. Lah menapa to sababipun mekaten? Palasara menika katemben kemawon meguru kaliyan salah satunggiling pendhita wanita ingkang peparab Begawan Rukmawati. Adi Guru, sasampunipun Palasara menika meguru kaliyan Begawan Rukmawati, Palasara dipun paringi mustika wujudipun kaca brenggala. Lebeting kaca brenggala menika wonten gambaring wanodya ingkang sulistiyeng warni, wanti-wanti dawuh pangandikanipun Begawan Rukmawati dumateng Palasara. Palasara, kowe kena palakrama, nanging yen to sing bakal mbok mengku garwa kuwi wujude kaya wanita sing ana jroning kaca brenggala mau. Nah, ngantos enggo spriki Palasara dereng saged manggihaken mila ngantos dipun arencangi tarak Brata. Perbawanipun dumugi wonten Kahyangan Suralaya. Lah, lajeng kaping kalihipun Adi Guru gara-gara menika dumados saking tepining Bengawan Bagiratri menika wonten pesanggrahan ingkang endah. Lah, sinten to ingkang mesanggrah wonten mriku tansanes Putri Wirata atmajanipun Prabu Basukeswara. Inggih Prabu Durga Bau ingkang namipun Durgandini. Lah menapa to sababipun dipun kubonaken wonten ing mriku? Karana Durgandini menika nggadhahi sesakit inggih menika sariranipun anggondwamis mila ngantos Prabu Basukeswara esmulingsem. Adi Guru, ketingalipun gara-gara kalih panggenan menika kok raos kula nunggil. Sak pepanggihan tegesipun menika nunggil kekajengan. Namung kemawon dereng tinarbuka. Lah, lajeng pareng paduka pukulun kados pundi kula namung ndederek. Murih sagedipun tentrem ing Madyapada menika, kula kita dijamuk paduka Majagat Girinata ingkang saged paring kalidamar. Ulun Lenging triya mangun kung kanduwan rimang Kakang Narada. Wonten dawuh Adi Guru. Menawi ditulung mekaten monggo Kakang. Ula lanjeng ngandika Kakang Narada tumurun dumateng Ngercapada merpeki kelawan Palasara anggenipun tarak brata. Oh, mekaten inggih. Sasampunipun mekaten kedah dipun jugaraken
Palasa ranggenipun Tarabrata. Oh nggih, kula staken dawuh paduka Bu Kulun. Indra, wonten timbalan iki ngadhep Bu Kulun. Jeneng kita Rumeksawa. Katentremaning kayangan Suralaya, ulun dalasan ingkang wa. Kakang Narada bakal tumurun marang Madyapada. Kawula niki Kanjeng Rama Bu Kulun sungkem kula ingkang nderek paduka Sang Hyang Jagat Girinata. Lahing Karata wau. Punika ta warnanipun ingkang wonten madyaning wana tunggul.